Jimbun menika wonten artosipun. Senajan to tembung jimbun niku supaya dipuji harus dimbun. Apa to kok dipuji harus dimbun? Mergo perjuangane yang ageng kena diturun, kena dinggoni sak anak turune putra wayah warga masyarakat Dusun Pule Kecamatan Kandat sak wewengkonipun ngaten. Pohon beringin itu sebuah yang sebelah kiri dari sini, kalau sebelah kiri itu ada sosok ular. Eyang ageng menika piyantun saking Surakarta, adiningrat saking Solo, perantauan saking mriku nalika Diponegoro. Dados piyambakipun pados tanah pernah kangge penempatan hidup anak putu sak turune niku babat wonten daerah mriki pertama. Dados ingkang babat daerah Pule pertama menika yang ageng Jimbun utawi yang ageng Surya Kusuma. Menika asmanipun. Lah anggenipun pados tanah pernah menika bedahaken madosaken tanah pernah anak turun utawi anak putu ingkang badhe manggen selaminipun. Lah alhamdulillah yang ageng ternyata saged babat wonten daerah mriki sak cekapipun ngantos mriki dipun panggeni putra wayah, tanahipun nggih subur makmur dipun garap tebih saking musibah. Menika dados tercapai cita-citanipun yang ageng nggenipun tebih saking Solo ngantos dumugi mriki babat tanah pernah angsal panggenan ingkang sak leresipun ngaten. Eyang ageng pertamanipun manggen wonten Pule Cangcangan Gajah Pule Ler. Pertama manggen wonten Pule Cangcangan Gajah, pramila dipunamakaken Pule Cangcangan Gajah. Pertama ngumpule menika wonten daerah mriki ngumpulipun. Lah anggenipun Cangcangan Gajah wonten ringin ler sebelahipun Pak Lurah rumiyin. Niku nitih gajah marane dinamekaken Pule Cangcangan Gajah nggih. Lajeng ngantos desa mriki sedaya warga masyarakat daerah Kediri khususipun Kecamatan Kandat saged sumuyut dhateng Eyang Ageng Jimbun mergi menapa menghormati anggenipun mbamelaken tanah pernah ingkang dipun panggani sak turun putra wayahipun ngaten. Dados asmanipun Eyang Ageng terjunjung nama baik terbaik, memang pejuang utama. Lajeng wonten ingkang mastani kok diarani Jimbun ngaten. Jimbun menika wonten artosipun. Senajan to tembung jimbun niku supaya dipuji harus dimbun. Apa sing dipuji harus dimbun? Perjuangane. Supaya dihormati tetap dipuji harus dimbun. Apa to kok dipuji harus dimbun? Mergo perjuangane yang ageng kena diturun, kena dinggoni sak anak turune putra wayah warga masyarakat Dusun Pule Kecamatan Kandat sak wewengkonipun ngaten. Niku acara ingkang pertama lah. Peninggalanipun ingkang tesih mawon nggih niku kados Pule Ler napa niku perempatan iki ngantos sakwontenipun kajeng ingkang tesih dugi sepriki 3 ringin sono serut doya. Lah menika nggih wonten artosipun piyambak-piyambak. Ringin menika nggih wonten. Ringin istilahipun nunjukaken bilih tujuanipun Eyang Ageng saking Solo dumugi daerah mriki niku daya-daya anggenipun ngupadi tanah pernah anggenipun badhe dipun babat dipun panggeni selaminipun pengin nggih ringin. Istilahnya akhirane kan ngin niku dimaksudne ringin ngaten kalih tiang-tiang. Lajeng sono niku nggih wonten artosipun. Sok nggonono penono sak turun-turun anak putuku manggonono ana ing daerah Jimbun Pule Jimbun makam Jimbun ngaten. Utawa tanah daerah Kecamatan Kandat Pule ngaten. Niku aturipun ingkang rumiyin. Lah surut maksudnya surut surut ning lho. Aja ngantek surut, aja ngantek luntur lek padha manembah, lek padha memuji saka perjuangane Eyang Ageng Jimbun iso dinggoni anak putu sak turun-turune, ada teka musibah, tanahe digarap ya iso subur makmur ngaten nggih ta. Niki surut, serut. Lah
doya niku doya-doya nalika pertamanipun doya-doya golek tanah pernah nalika Diponegoro. Menawi aturipun keluarga saking luar, maksudku pendatang utawi ini kanggenipun ngendika menawa cara pemanggih kula mengada-ada ning lek kula selama menetap di makam sini 9 tahun itu belum pernah temui apapun saja, belum pernah. Kalau saya akan masuk pertama, saya disuruh di situ wau, kasun situ wau. Saya tempo 10 hari sampai 7 hari lah. Saya cari apa itu ilham dari Allah. Bila mana saya diridhoi, saya siap. Kalau tidak ya tidak gitu. Terus saya diketemui waktu hari Jemah Pon, malam Jemah Pon. Itu saya masih ingat. Perasaan saya, rumah saya terbakar hangus. Lah saya cari air sebelah timur Ringin. Ternyata terlihat itu rumah saya di sebelah itu. Cari air di situ, lah saya membawa air kedua tangan saya sini, diikuti Eyang Putri. Eyang Putri itu entah istri Eyang Ageng, entah nggak tahu saya, pokoknya yang istri bilang begini, Ger, kamu nggak usah susah-susah, nggak usah sedih-sedih, sing lunga ben lunga, iki lho pacul nggih neng macul. Nah, kula di ciriosi ngoten niku, lah kula gadah pendapat pilih pacul menika gaman untuk kerja. Lah, saya matur Pak Kamitua atau Pak Lurah, saya siap kerja di makam gitu. Waktu ada orang yang akan meninggal itu memberi kode suara, umpamanya orang bilang bercakap-cakap sama itu terdengar. Jadi besoknya ada orang meninggal itu ada peling. Iya. Ada lagi orang lain yang mencari jimat, istilahnya gaman lah. Itu mencari di sini, katanya ada yang pernah cari tapi belum bisa mengambil, itu namanya Nogososro. Tuh, Keris gitu. Iya, keris Nogososro itu belum bisa diambil. Belum bisa, masih di sini. Nogososro itu ada.